Werkudara guru kakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing Tebrasara alaku topra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing Kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku tapa nanging kena ngapa Kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang ngolah tapa satemah gawe geger Kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyong marang papan Kayiwangane wekasan aku entuk wahyu katentreman keparingane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggih ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati Kayiwangan rusak jalalane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gendeng